Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah habibina wa syafiina sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi wa Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabban wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi shrah li wa yassir li wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Alim ya Razzaq ya Karim iftah lana min qabil khairi wa ya khairan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah wa nafa'ana bi wa bilumi fitur ini. Ayo wes. Bismillahirrahmanirrahim. Hukiyat dan ceritakake apa? Ayo sudah sing nulis tangane. Apa ana Imam Ghazali sak temene Imam Ghazali? Apa anal Imam Ghazali sak temene Imam Ghazali iku sara dadi sapa Al-Ghazali iku imaman dadi imam fi masjidin dalam masjid Al-Ghazali walau lan iku kedue Al-Ghazali ahon utawi sedulur lanang ismu kang utawi jenenge ahon iku Ahmadu Imam Ahmad lam yaktadi kang ora gelem makmum sapa Ahmad bi kelawan Al-Ghazali Faqala nuli ngendika sapa Al-Ghazali Imam Ghazali Laumi maring ibune Al-Ghazali cerita selanjutnya masih tentang kesabaran ketika menuntut ilmu. Sing wingi ceritane piye Apa ki? Lali, gak wingi wae lali sampean. Sing pertama mondok 19 tahun lagi mulai mondok, itu ndak perlu malu. Terus jangan malu lek sampean ora paham, tanya daripada sampean salah paham.
Nah terus yang cerita kedua ini dari Imam Ghazali. Imam Ghazali sampean tau krungu jenenge ora? Pernah sih ra? Imam Ghazali kalau di Indonesia terkenal. Karyanya biasanya dibaca oleh kiai-kiai. Salah satunya Ihya Ulumuddin. Ki biasanya andalan lek kiai wis kondang ki biasanya macane Ihya biasane. Lek sing kondang kan macane Asanatiri. Sing kondang. Lah ceritane Imam Ghazali, dulu Imam Ghazali kuwi jadi imam ning masjid. Lah ning kono ana Imam Ghazali punya saudara laki-laki namanya Ahmad. Ketika Imam Ghazali kuwi dadi imam, Ahmad ora gelem melu dadi makmum. Adine iki ora gelem makmum karo Imam Ghazali. Adine ya mungkin adine luwih pinter mungkin, mulane ora gelem melu makmum kuwi. Kan biasa kan adine ora gelem melu makmum ki siosok terjadi. Ya Umi, he ibu ingsun. Ya Umi, ibu ingsun muri perintah panjenengan akhi ing sedulur ingsun. Akhi ing sedulur ingsun Ahmad ya rupane Ahmad biktidai kelawan dadi makmum. Biktidai kelawan dadi makmum fis salat yang dalam salat. Fis salat yang dalam salat. Li alayatahima supaya ora salah sangka ni ing ingsun. Li alayatahima supaya yen ora salah sangka ni ing ingsun sapa ana sumenungso. Sapa ana sumenungso ala su'ifile ngatasé alane penggawean ingsun. Ala su'ifile ngatasé alane penggawean ingsun. Fa'amarat nuli perintah sapa Umi. Fa'amarat mangko nuli perintah sapa ummihi hu ing Ahmad bidzalika kelawan al-iqtida. Bidzalika kelawan al-iqtida. Bidzalika kelawan al-iqtida. Faktada nuli makmum sapa Ahmad. Faktada nuli makmum sapa Ahmad bi kelawan al-Ghazali. Bi kelawan al-Ghazali. Fara'an nuli ningali sapa Ahmad. Fara'an nuli ningali sapa Ahmad ana fi batnil imami sak temene iku ing dalam wetenge imam. Ana fi batnil imami sak temene iku ing dalam wetenge imam. Apa daman getih. Apa daman getih. Fa faraqo nuli mufaraqah sapa Ahmad hu ing al-Ghazali. Fafaraqah nuli mufaraqah sapa Ahmad hu ing al-Ghazali. Hu ing al-Ghazali. Lah karena adine dhewe ora gelem makmum, Imam Ghazali terus lapor karo ibune, kae adekku kon makmum mbek aku ngono mbokan. Soalnya nek ora gelem makmum nanti orang berprasangka buruk. Masuk kang ning imami adine ora gelem dadi makmum, kan mesti pikirane wong-wong kan wah rebutan warisan kuwi. Wah rebutan apa? Rebutan bojo. Rebutan warisan cek mending. Saiki rebutan bojo, ipar adalah maut. Ipar adalah maut. Ben tidak ada salah sangka, maka Imam Ahmad akhirnya gelem makmum. Nah, ketika Imam Ahmad makmum, yang terjadi apa? Yang terjadi ketika Imam Ghazali sholat itu di perutnya ada darah. Pas Imam Ghazali sholat, kuwi ning wetenge ana getih, ning wetenge ana getih.
Lah getih iki getih apa? Summa lamma faragha nule dalam nalikane rampung sapa Al-Ghazali. Summa lamma faragha nule dalam nalikane rampung sapa Al-Ghazali. Minas sholati saking salat. Minas sholati saking salat saala mongko takon. Hu ing Ahmad sapa imamu imam an sababi mufaraqatihi saking sebab mufaraqahe Ahmad. An sababi mufaraqatihi saking sebab mufaraqahe Ahmad. Mufaraqah ki apa? Mufaraqah itu apa? Mufaraqah itu apa? Apa win? Mufaraqah ki apa? Nanti mufaraqah itu terjadi ketika makmum sudah tidak mau mengikuti imam. Lah kenapa? Karena menurut makmum imame batal. Sampeyan kok ngerti? Sampeyan dadi makmum weruh imame batal. Mbuh itu karena kejatuhan najis misalnya ya. Sampeyan ngerti ning pundake imam kuwi ana tai cecek. Iku kan lek imame kan rak ngerti kan. Imame rak ngerti lek ana tai ceceke. Lah sampean kok weruh, weh, kowe kok kaya tai cecek. Bentuk-bentuke mirip. Jajal jilat. Lah dijilat. Lah dijilat pahit yo tai cecek. Lah sampean ngerti kok ana tai cecek. Ya sampean jangan teruskan makmume, aja teruskan makmume karena makmum karo imam sing batal itu tidak sah. Sampean ora sah, imame ya ora sah. Ben salate sah, sampean ndak perlu baleni itu dengan cara mufaraqah. Lah engko lek wis rampung imame bedhekke, weh kae mau kowe kisingan tai cecek misale. Lah kok ngerti lah sing ndak kok taine aku. Lah iku mufaraqah iku ya. Dadi mufaraqah apa? Kuwi jenenge sapa kuwi? Sapa? Abrizam. Mufaraqah ki apa? Mufaraqah apa? Tak cocok, dhewe-dhewe tak cocok, terus diterangke kok apa ram? Mufaraqah ki apa? Lah ora mudeng sampean iki. Memisahkan diri dari imam, itu namanya mufaraqah. Faqala nule ngedika lahu maring Al-Ghazali sapa akhu sedulure Al-Ghazali. Sapa akhu sedulure Al-Ghazali, ini tak temene ingsun iku ra'aitu ningali sapa ingsun. Eko ra'aitu ningali sapa ingsun batna ka ing weteng sira. Batna ka ing weteng sira mamlu'an hale dikebai bidami kelawan getih. Waqat kana lan temen ana sapa imamu imam halata salat ing dalem nalikane salat. Eko ya tadzakaru ngeleng-eleng sapa Al-Ghazali. Mas'alatal mutahayyirah ing masalahe wadon kang bingung hete. Masalatal mutahayyirah ing masalahe wadon kang bingung hete. Nah, ketika makmum, kuwi sing mau sapa? Sedulure Imam Ghazali namanya siapa? Ahmad. Ahmad ora gelem makmum, mugatan makmum malah mufaraqah. Itu kan tabah suudun kan. Mau nerak to makmum, mugatan makmum malah batalke makmume. Kan nanti orang-orang kan bisa suudun. Wah iki Ahmad nganggep salate Al-Ghazali ora sah iki.
Lah terus ditakoni, "Ning apa sampean kok muparokoh?" Ternyata Syekh Ahmad itu melihat darah di perutnya Imam Ghazali. Jadi Syekh Ahmad ki weruh ana getih ning wetenge Imam Ghazali. Nah, padahal ora ana apa-apa. Padahal itu tidak berwujud fisik. Darahnya itu tidak berwujud fisik. Jebule Imam Ghazali ketika jadi imam, Imam Ghazali kan pancen wong pinter kan. Pancen wong pinter, ulama temenan. Imam Ghazali ketika jadi imam itu pas ngimami kuwi sekilas terbesit masalah tentang haid. Makanya terus ning getihe ana ning wetenge ana getih. Paham ndak? Mergo salate ora khusuk, malah mikir babakan haid. Malah mikir babakan haid. Kuwi ditampakkan ning wetenge Imam Ghazali kuwi darah. Terus akhirnya Imam Ahmad batal ta wong imame ora khusuk. Nah iki kira-kira lek sampean dibongkar ngono ketika salat sampean kelingane apa wae kuwi? Kelingan apa wae? Kelingane macam-macam kan. Lek misale sampean kelingan cewek terus ana sing ngerti, wah weruh cewek. Nek wali kan seperti itu kan. Dulu itu ada wali besar kuwi akeh sing sowan ning kono. Akeh sing sowan ning kono. Lah, ketika disowane kuwi wong-wong ki rupane ora rupa wong. Tergantung perilakune. Jadi nek kebiasaane wong kuwi kok gregas, sowan ning wali kuwi, waline iki ora weruh wong, tapi weruh kethek. Lek wong kuwi kok gaweane zina, ora weruh wong, tapi weruh apa? Kewan sing senengane zina apa? Ya kabeh kewan zina ora. Mosok kewan Pak kan akad sik kan ya ora ono kan. Weruh iki rupane babi misalnya ya, babi kan rodok parah sih babi. Rupane babi. Ya akhirnya wali kuwi rak tahan. Iki anggar wong sowan rene kok rupane macam-macam, ana sing rupa kethek, ana sing rupa babi, ana sing rupa ula, lek wonge licik rupane ula. Terus lek wonge ngamukan rupane macan misale. Lek wonge ngomongan rupane asu. Lah itu dulu pernah nek orang tingkatane wis dhuwur kuwi kadang sok diweruhke sing kaya ngono. Jadi weruh Benzema iki ora kaya Benzema kaya ngene iki, tergantung pikirane dhek. Pikirane dhek mesum yo weruhe yo. Kewen. Iku lek tingkatane dhuwur, lek wong tingkatane wis dhuwur kadang diweruhke seperti itu. Nah, sampe lek Pak Jajal tekan makom seperti itu, tapi tirakate yo temenanan tirakate. Berarti kesimpulannya dari cerita itu antara Imam Ahmad karo Imam Ghazali aslinya luwih dhuwur di derajate. Luwih dhuwur di. Lebih tinggi mana derajate? Lebih tinggi Imam Ahmad. Lah Imam Ahmad ngerti apa sing dipikirke Imam Ghazali kok. Imam Ghazali mikir masalah haid langsung Imam Ahmad weruhe getih. Kan berarti kan cara pangkat waline iki jek luwih dhuwur Imam Ahmad. Makane terus mufaroqah. Faqala anu ngendika lahu maring Ahmad sapa imam min aina saking ngendi akhotta ngalap sapa sira al ilma ing ilmu faqala nuling ngucap sapa Ahmad akhotu ngalap sapa ingsun hu ing al ilmu minasyaikhi saking syekh al utqa kang dadi tukang sol sepatu. Al utqa kang dadi tukang sol sepatu.
Bidomil aini kelawan domah aini wa fathhi ta'i lan fathai ta'i. Wa tawi al utaqo wa tawi al utaqo iku aladzi wong yuhitu kang jahit sapa aladzi yuhitu kang jahit sapa aladzi anni ala ing pira-pira trompah ani ala ing pira-pira trompah al-qadimata kang lawas wa yusli lan bagusake sapa aladzi wa yuslihu lan bagusake sapa aladzi ha ing annial pada banuli budal sapa alimamu imam ila syaihi maring syekh al-Kharrazi kang tukang sol faqala nuli ngendika sapa Imam Ghazali lahu maring aseh ya sayyidi he bendoro ingsun uridu ngarepake sapa ingsun an akhudha ing yen ngalap sapa ingsun al ilma ing ilmu mingka saking panjenengan faqala nuli ngendika sapa aseh la'allaka menawa sira iku latutiku ora kuat sapa sira ita amri ing manut perintah ingsun faqala nuli ngendika sapa Al-Ghazali insya'a lamun ngersakake sapa Allah utiku kuat sapa ingsun dalika ing mengkono ita ata amri faqala nuli ngendika sapa Syekh uknus nyapu sira hadil ardi ing ikilah bumi falama arada mongko ing dalem nalikane ngarepake sapa imam ayak nusa ing yen nyapu sapa imam ha ing al ardo fil miknasi kelawan sapu amara mongko perintah sapa Al-Ghazali sapa Syekh hu ing Al-Ghazali bikan sia kelawan nyapu al-ardi bilyadi kelawan tangan fakanasa nuli nyopot
nyuli nyapu sapa Al-Ghazali fakana nyuli nyapu sapa Al-Ghazali ha ing al-arad biadi kelawan tangane Al-Ghazali Sumaro anu ningali sapa Al-Ghazali aziratan ing teletong kasiratan kang akeh jiddan kelawan banget fil ardi ing dalam bumi faqala nuli ngendika sapa zalika syekh mengkono syekh Uknus nyapu sapa sira hadil azirata ing ikilah teletong Falama roda mengko dalam nalikane ngarepake sapa imam ayam saho ing yen nyopot sapa imam siabahu ing pakaiane imam kala ngucap lahu kedue imam sapa Syekh Uknus nyapu sapa sira ha ing hadil azira ma'ama anta ing dalem sartane barang anta kang utawi sira iku alai ngatasi ma minalibasi saking pakaian falama roda mengko nalikane ngarepake sapa Imam Ghazali ayak nusa yen to nyapu sapa imam ha ing hadil azira pirida qalbin kelawan ridone ati nah mongko nyegah hu ing Al-Ghazali sapa Syekh anil kansi saking nyapu wa amara lan perintah sapa Syekh hu ing al-imam birujuki kelawan bali ila beti maring omahe al-imam Palama roja'a mongko dalam nalikane beli sapa imam wa ta'adalan liwat sapa imam ila madrasati maring madrasahe imam wa utawi madrasah iku mahalu taklimil ulumi panggonan mulangi pira-pira ilmu
Litolabati maring pira-pira santri. Litolabati maring pira-pira santri. Faqala nuli ngucap sapa Al-Ghazali. Faqala nuli ngucap sapa Al-Ghazali linase maring menungso. Linase maring menungso. Fi hadza iku ing dalem iki panggonan. Fi hadza iku ing dalem iki panggonan. Mahalu talau bina utawi panggonan dolanan kita. Mahalu talau bina utawi panggonan dolanan kita. Ma'asibiyane satane pira-pira bocah. Ma'asibiyane satane pira-pira bocil. Ma'asibiyane satane pira-pira bocil. Nah, terus karena kok merasa Imam Ahmad itu ngerti sing Imam Ghazali ora ngerti, maka akhirnya Imam Ghazali meminta kepada Imam Ahmad, "Loh, sampean kok ngerti kaya ngono ki belajar karo sapa?" Terus jawab Imam Ahmad, "Oh, aku ngerti kaya ngene iki belajar karo Syekh. Syekh kuwi delalah ngepasi tukang ngesol sepatu." Ngerti ngesol sih? Apa? Yo kowe lah reparasi sepatu kowe lah. Sing sok tabal sulam kuwi. Lah, ternyata gurune Syekh Ahmad itu orang yang seperti itu. Padahal Imam Ghazali kuwi ulama wis terkenal. Wis terkenal Imam Ghazali kuwi. Saat itu beliau menjabat sebagai rektor di sebuah universitas. Biyen. Kan keren kan? Terimakno kalah karo tukang sol sepatu. Ternyata derajate cek luwih dhuwur tukang sol sepatu malahan. Makanya sampai sekarang kan kadang kan seperti itu kan. Sampean kadang sok krungu ceritane Gus Dur. Gus Dur itu kan Syekh Kodang kan, Gus Dur kan. Wes kodang sundul langit kan, wesan kan. Kadang Gus Dur kuwi njaluk donga ning wong ora bejeji. Kadang tampilan luare maksudnya ya. Tampilan luare kadang wong ora bejeji yo kaya wong edan. Ya kaya selamat ya. Dijak donga karo Gus Dur. Ternyata orang itu adalah wali. Jadi ada wali yang ora terkenal. Ada wali yang terkenal, ada wali yang tidak terkenal. Lah iku kadang sing terkenal ki kalah pangkate. Sing terkenal ki kalah pangkate kadang. Kadang seperti itu di dunia Islam kuwi. Ya wes, lek gurumu tukang sol sepatu, jajal aku tak belajar. Akhirnya tenan belajar Imam Ghazali sing wis dadi rektor belajar karo tukang ngesol sepatu. Kuwi kan cara kedudukane baina sama wa sumur ya. Aduh banget kan. Sing siji rektor, sing siji tukang sol sepatu. Lah karo Syekh sing tukang sol sepatu ki Imam Ghazali dikon ngopo? Dikon ngresiki latar. Ya wis. Sampeyan Pak belajar karo aku. Yo. Lho sampeyan emangnya sanggup belajar karo aku? Engko ora sanggup. Padha karo ceritane Nabi Musa karo Nabi Khidir kan. Nabi Musa Pak belajar karo Nabi Khidir kan dingonoke sih. Wah sampean ora bakal kuat Nabi Musa. Belajar mbek aku ki angel. Ternyata kejadian temenan kan. Dijak jalan-jalan weruh cah cilik kujuk-kujuk Nabi Khidir matanine ono versine kan macam-macam kan, ono sing ditebas, ono sing dijeduke tembok. Macam-macam versine ning tafsirane kuwi. Lah Nabi Musa ora kok ngono ya kuat ra. Kuwi jajal sampean. Sampean merguru ning sampean Pak Mondok karo wong sing terkenal. Wah iki wong iki wis terkenal kodange, sampean mondok, dijak jalan-jalan. Terus guru sing Pak dedekke guru sampean iki mateni wong. Kira-kira sampean piye? Wah, kriminal pasal pembunuhan iki. Hukumane seumur hidup. Lah iki sama Al-Ghazali di ngono ki. Wah, sampean ora bakal kuat. Belajar mbek aku ki beda. Ora bahas ilmu-ilmu syariat tapi wis bahas ilmu hakikat. Boten insyaallah kula kuat.
Yo wis lek sampean kuat temenan, ki latar iki sapa nih? Kok nyaponi latar? Imam Ghazali Pak nyapu juga sapu, ojo coba sapu, bek tanganmu. Bek tanganmu ora oleh karo sapu. Wah, iki tes-tesan iki, tes-tesan donge wis Pak diresiki nganggo tangan. Seketika itu juga nenggon latare mau kuwi akeh tai. Akeh taine. Ucuk-ucuk ana taine. Wis Pak diresiki ucuk-ucuk ana taine. Terus Imam Ghazali Pak nyopot klambine. Ora usah copot. Klambimu ora usah dicopot. Wis ngono wae resiki taine resiki taine. Ya iki kan ujian kan. Ujian kanggo Imam Ghazali ijek duwe rasa sombong apa ora. Lek jek duwe rasa sombong, ilmu sakake ora bakal masuk. Ya ora. Ilmu iku syarate sampean tawaduk sik. Sampean tawaduk sik, rendah diri sik, merasa sampean belum ngerti sik. Nek sampean kok wis merasa ngerti, mbok Pak digawe ilmu sa langit yo ora ono sing masuk. Ilmune ditolak kabeh karo sampean. Itulah kenapa lafaz ilmu, huruf pertama dari lafaz ilmu apa? Huruf pertama dari ilmu? Hah? Alif ngawur. Ain ra al ilmu, huruf pertama ain. Huruf pertama nih harokate kasra. Kasra ki manggone ning ngisor. Iku sebagai tanda bahwa ilmu itu hanya bisa diperoleh oleh orang-orang yang rendah hati, tawadhu, adab asor. Ojo gumedhe. Sampean meskipun sok ben wis dadi kiai misalnya ya, wis dadi ulama besar, tapi nek sampean kan ngertine babakan ilmu agama kan, ilmu lain kan urung mesti ngerti. Ilmu pertukangan ya kadang malah jek luweh ngerti cah wong sing ora sekolah kan. Lah iku jangan sombong, aja yo menang-menang. Wah, aku katam Imriti, wis katam Alfiah. Ngene wae wis tak atasane, ternyata ra iso. Nah, ketika meh diresiki padahal ning nggon latare kebak apa? Kebak tai. Wis Pak diresiki dicegah karo sahe mau kuwi. Wis cukup. Ternyata itu hanya sebagai tesan, tidak perlu dilakukan. Ya akhirnya piye? Ya akhirnya Imam Ghazali lulus ra. Ternyata Imam Ghazali wani merendahkan dirinya untuk memperoleh sebuah ilmu. Padahal Imam Ghazali iki wis terkenal. Karyane kitab wis akeh. Pangkatnya wis dhuwur. Mobile Innovarebon. Dikon ngresiki karo tukang sepatu manut. Lah itu yang dapat kita ambil bahwasanya nek dhewe pengen memperoleh ilmu ya jangan sombong, harus rendah hati. Wa qad aqta lan temen-temen wis paring hu ing Al-Ghazali sapa Allahu Allah ta'ala lemulur sapa Allah al-uluma ing pira-pira ilmu, al-uluma ing pira-pira ilmu ad-diniyata kang bangsa agama, ad-diniyata kang bangsa agama. Wasara lan dadi sapa Al-Ghazali, wasara lan dadi sapa Al-Ghazali inanen ing dalem nalikane mengkene atau huwa, inanen ing dalem nalikane mengkene atau huwa eko yaro ningali eko yaro nekotake sapa Al-Ghazali ana jami al-ulumi ing sak temene sakabehane pira-pira ilmu, ana jami al-ulumi ing sak temene sakabehane pira-pira ilmu alati alama kang mulangi sapa Al-Ghazali, alati alama kang mulangi sapa Al-Ghazali ha ing al-ulum, anna sa ing manungsa iku haqiratun kang remeh,
iku hakiratun kang remeh binisbati kelawan den bangsake liadil ilmu maring ikilah pira-pira ilmu liadil ulumi maring ikilah pira-pira ilmu alate afadho kang ngluberake ha ing al ulum sapa Allahu Allah ta'ala le maulur sapa Allah ala qalbi ngatasi atine al-Ghazali min ghairi kasbin saking tanpa usaha wa ta'abin lan kangelan minhu saking al-Ghazali radhiya muga-muga ngridoni sapa Allah anhu maring Imam Ghazali syarah marakul budiya wa alam bis shawab al-fatihah.